Bobo Sukarmanto, Ibu Sri Lestari, Semanggi Bobo Slamet, Darasah Ibu Gegere. Ing sedya badhe anampi sukeming para putra. Mas dapel ya. Adicara pangabekten badhe dipun pratitisaken Mulai lo jam 3. Rahmawati. Apa dereng serapan ya? Blas kandhane iki senepe nganti kluruk. Minggah kapitados anulos duwung boten sanes. Inggih menika Bapak Sudirman. Manut aku penak-penak. Restu le. Tumapak acara sukeman Makasih, Mas. kinurmatan mening gending. Kandhan ya Mugi rahayu laras rindu padat panyura. Sumangga. Ayan, pengen ngingkir-ngingkirnya, sikatnya, ya. Bapak engkon ngene iki. Bukan besar. Tak sayang. Pirung kesel.